Sadurunge nonton video iki aja lali lur. Like, komen, Subscribe nondi iki. Ngene Man, pinggirmu iki Man. Nah, iki. Iya. Ayo, iki bolan posoan ya. Judulnya ngabuburit. Yuk, Ji, ro. low. suwe tak buka Mas. Suwe rupane iki. Wale jam 3 iki. Iya, Le. Luwe kan. Iya. Lah apa iki nak kene? Kene. Mbok arek yo karo kae. Enggak atus ya kon. Paling nyapa apa ti? Atus yo. Ayo sama mulai ya, aduh sang. Yo. Apa Ben Mas? Kayak ngabuburit ya. Kalau lapar nama. Ngabuburit ijenan. Ya apa teh? Rasa aku ambil depan memang gitu ya. Mole mang, takon mole, kurang atus ya ini ya. Apa enak iki ngene iki? Takon alun nah. Waduh, bebek ono. Ayo usum corona, kate anu gak enak buru tahun alun ya. Engko salah cedek polisi. Ayo cekel kok ya. Ayo, ngaku dah. Ayo nak kono. Lah, Apa, golek welut. iya ya. Cek boleh baru dasku ae. Kono ada. Iya wes, ambil pemandangan. Ayo. Nah, enak ngene iki sur-sur enggak sering iki mudun ya Masuk. Masuk. Duh, ini. Lihat senjai. One eternity later. Tapi ira iki peteng ini kok orang rumatan iki. Oh, jalan kamu jam mau. Ya iku. Mau nih abang kok kae. Apa ta? Bolos. Wah, Kon. pegicat goreng. Wah, itu enak. Ya tanggungan orang rene kok. Nah, yo. Wis Lah, apa kene. yo? Empo. Cilun iki. Pan. Nyok. Warna iki sik. Lah apa ora nyeluk urek? Tekan di kon, Ban. Ngesing. Tungar nggih sing kali. Ora banyu nih. Wajib kon payu ni. Kon mangan ta? Kok ngising? Mari ya buka pisan. Lih. Gak poso. Kafir lawan buka yuk. Tapi iro iki. Wis magrib le. Mahru ku gak krungu Gak krungu adan, adan, ya. ngono mang. Enak kene kan adan Gak blas. krungu blas aku mulai mangan mbek iki aku. Adan ta wian? Mari. Gak krungu. Lampu mati anjen. Lih. Gak krungu iki, gak krungu iki. Saya iki. Ngomong iki. Ngene. Ngomong ngono.